Bu, aku tukono pelet sisan ya. Aku apa mancing? Iya. Ora mungkin tak tukokno. Kok penak men. Wong kok mancing ae. Tapi engko nek wonge nesu piye ya? Aku kudu duwe jawaban-jawaban yang tepat iki. Engko nek wonge nesu, wonge ngomong ngene, kudune aku jawab ngene. Yes, wis tak siapno kabeh jawaban-jawabane. Wis siap tempur iki. Bu, pelet pesananku wis tukono. Lali. Lali. Iya. Oh, ya wis ah. Wis Pak. Apa nek, Bu? Kok sampean biasa-biasa wae? Maksudnya? Kok gak nesu? Lapor ya nesu. Sampean kan gak tukokno pelet. Jadi gak iso mancing. Kudune yo nesu. Lapor dek nesu ki lho, Bu. Aku gak butuh tukono pelet kan mergo kowe lali to, Bu. Wong aku gak iso mancing yo gak popo kok. Ya kudune sampean nesu apa? Wong gagal mancing kok gak nesu. Lho. Dewasa aku wis kadung mempersiapkan energi, bahan-bahan amunisi untuk bertempur. Kok malah gak iso nesu? Wong lanang kok gak tegas, gagal mancing kok gak nesu. Piye to ki? Engko nak nesu salah. Gak nesu ya salah. Piye to ki? Kene wis kadung persiapan tempur malah gagal. Tapi aku nggak boleh mudah percaya begitu saja. Jangan-jangan ini hanya trik. Pak, kilo kompornya rusak. Dadani. Gak iso to, Pak? Wis tak dandane nang jopo, Bu. Sing rusak apa nih, Pak? Regulatornya kita ibu. Di mana openg nang pawon mau, Bu? Mah? Lah lapor ya, Mok. Mas sama aku gak apal akal bulusmu. Gua nak tak tinggal mlebu di openg, sampean kok mesti ngilang. Lunga mancing. Ora, Bu. Aku mau wis ngomong to, Bu. Aku gak iso mancing gak apa-apa. Alah, gak percaya. Terus kalau dadi kono openge, ndang pengen dadi ora kompore. Ya wis, tak cipokno. Awas, engko nak sampean ngilang. Ora. Lah, rak ngilang tenan to. Aku wis curiga wit mau. Ancen omongane gak iso dicekel kok. Ngono omongnya gak iso mancing kok. Gak apa-apa. Ndi nyatane. Awas. Lho. Tak kira sampean lunga mancing, Pak. Lho, Pak, openge? Bu, regulatornya butuh kono apa ora? Iya, kilo Pak duitnya. Ndi duitnya, Bu? Lah piro apa hargane? Paling darah sekitar 100.000. Tapi gue jagani nek kurang, jajal gawani 200.000. Lho, Pak. Terus terima kasih, Bu. Hati-hati. Ngundang Bali. Ya. Kena gue tuku pelet. Sido mancing iki. Loh, kompornya kok wis nang kene? Kok ya wis urip? Berarti regulatornya gak rusak.
Kena prank aku